iki eneng bintang tamu Neno. Ya. Sopo Mbah Lawuyo? Mbah Lawuyo. Karo Mbak Sihun. Kebareng diaturi tindak ana ing panggung kene. Ya. Diaturi tindak ana ing panggung men padha suka-suka mari suka. Klintong klintong numpak andong ngabel klingklong. Sembah nuwun. Kula nggih matur nuwun. Selamat tahun baru, Mbak. Nggih, yeah, selamat tahun baru semoga 2020. 2020 iki 2020. Nek bojoku isih susah. Kok susah? Ditinggalke 2019 isih delek-delek. Mergane napa? Lah ditinggalke sing 2019 wong dijoli sing 2020 kok delek-delek. Oh nek delek-delek ora kok pergo ngono kuwi. Ha sing wingi-wingi rung rampung kok sampean wis nganyarke. Wis ora masalah hutang kok ngono kuwi wis rasa diitung. Iya tenan. Lah iya ta ya. Ya pokoke masa lalu dibuang yang jauh. Buang ya karep kula niku ngoten niku Mbak Jange. Nggih niku tekno taun anyar wae apa-apa njur arep dianyarke. Ya ora ketinggalan yang ngono kuwi kok. Lah niki aku barang kok aja dianyarke no. Weh, maksude apa-apa dianyarke 2020 sampean ya arep dianyarke. Lah nggih ngoten niku. Edian. Are tak goleke pembantu. Pembantu piye? Ben ra kesel banget ngono. Dadi tukang ngumbah-umbah ngono wae? Ya ora. Lah terus nek pembantu niku napa? Mau pembantu ora kudu mbah-umbah. Lah karepmu? Ya mbantu apa sing repot nek kowe kira-kira kesel ngono ganti pembantu ora ora apa-apa ngono. Ki maksude iki piye ta? Lho nek olah-olah kene kesel, nek sing olah-olah pembantu. Kita yang pembantu ngono. Nek aku ngladeni sampean kesel. Oh ya karepmu nek kesel kepengen dianu pembantu ya karepmu nek aku manut-manut wae. Ya maksudnya aja ngono Mbak wong. Iki taun 2020 itu kita berharap kedepannya itu lebih baik. Oh nggih ning kudu ning wadi petroke karo udan ning kene wae ning lapangan ngeten lho nggih. Nggih leres ya. Aku kelingan ya ning lapangan. Cilikane sampean biyen jaman mudane SMP. Oh aku ki pemain sepak bola anggere ngerti lapangan ku sikilku mung koyo arep mlayu-mlayu wae. Nek ngerti lapangan. Nggih aku biyen ki pemain jos to. Bual-bualan pertandingan karo Kulon Progo aku ngegol kok. Ya nang kene iki. Pindho bleng terus tenan. Ngegol ke aku. Dikeploki. Diantemi kancaku. Lah kok iso? Lah ngegol kene gawangku dhewe kok kowe. Lah kowe jenenge bunuh diri. Ya ora ono isih urip kene kok bunuh diri kowe iki meneh. Ning istilahe bunuh diri. Aku mbiyen iki nek ming dadi glandang kowe aku dadi gedablek mbiyen. Apa? Sing nang mburi kuwi apa jenenge? Bek. Heeh, kuwi bek nang. Jero gedablek. Cok tiba dadi gedablek. Awake dhewe matur nuwun. Injih. Sing nimbali rene sapa? Tujuane apa wis diaturke utawa dingentikake karo bojange? Penyanyi Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto. Nah, iki piyayi sing murakabe puwa piyayi sing ngabehi. Nggih. Ya pertanian, ya infrastruktur dan budaya dan lain sebagainya. Sesuk pertanian ki saya maju. Tenane. Lho, iki lere daerah ki sing jeneng babat damen ku ora nganggo wong ini nganggo mesin ngono gabah wis mlebu ning karunge dhewe-dhewe ngono kuwi sok iki saya maju dadi kene babat nganggo mesin ngono mburi wis cethek isine sego nek kuwi
Yo anggape karo nganu apa no gawa kompor no piye. Mboten lah dikirim no dikirim. Oh lah yo apa meneh sesuk menawa sing ngasta panjenengane Pak Wahyu. Kowe nek nyebut gelare wae ketekuk ilatmu wis. Lho kok ketekuk ilate piye? Dokter insinyur terus haji. Lah yo Wahyu Purwanto MS IE. Oh. Lah nek titelmu apa? Aku. Heeh. Lho aku ki ning UGM ki 9 tahun. Iki yo MSC lho. MSC piye? Merongo sak cangkeme. Nek sampean kok mesti nyandak cangkem to? Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe kok. Lah niku nek ora. Nek ora ketemu karo sampean. Lah nggih. Seminggu ngene, Mbak. Ora ngimpi aku. Ngimpi apa? Ngimpi ketemu sampean. Kangenku mesti ngimpi ki melek ngono terus. Piye kabare ngono kowe? Lah dipun mengomong. Eh sampean ora ngono dokter kowe mlayu kok wingi. Mlayu mriyo. Lah kula ora mriyang. Nggih. Diperiksa. Meripat sentri, coba lidahnya aku. Ah, rumuh ayo dokter. Lah iki lek mlayu kok ora mergo gila. Lah iya Mbok aku coba anu lidahe. Ah, rumuh ayo dokter. Ayo kaya kuda. Dokter lek mlayu kok ora mergo gila. Napa? Mergo sampean iku apa-apa dicaplok. Maksudnya? Lah niku enten laron niku menang mboten isin mesti mau dicekeli kok Pak Sane. Nggih napa? Nang nggih. Dagelan dagelan laris iki panganane laron. Lah niku to. Walah klabang men dilah. Nun sewu, nun sewu, nun sewu. Kula arep wong Gunung Kidul, wong desa. Ki nek ngerti walang goreng laron terus nglengo digoreng terus nake piring. Apa? Kemecer. Rasa ngono. Sing Gunung Kidul ki daerah sing enak. Nggih, lho. Wis tak bola-bali tak monggo apa to sing ora enak nang Gunung Kidul sing ono? Walang. Heeh. Putul. Ungkro. Ungkro nggih. Ayo. Nganti tekan beser, nganti tekan apa? Mula gegremet kang gak dilairke niku. Jenenge beser ki apa? Lah sampean radong beser niku kaya sinkron niku. Niku sing paling top niku uyuhe. Lah kene, ketangko tamba. Iya. Lah aku iki beseron. Ngono besermu ra enak iki ngawur wae. Lah kuwi iki padha ora antarane beser karo nganggo sing mburi ki tambahi ren ngono ki. Beda. Oh. Pancing ki mung mlengku ngono nek pancingan ki gulumu, umpamine ngono. Nek ditambahi nganggo en mburine ku wis beda artine. Oh iya ta. Lah klambi ning nek tok nggo dadi klamben. Heeh. Katrok nek tok nggo dadi katrokan. Ngono beda dadi en ku wis nambahi tembung beda. Wah, jan wis. Nggih to mbok sing ambek cange. Bener. Lah mbok cange ya cowok ganti mbok cingak. Yo aja kalah karo mbok cange. Kalae pripun? Mbok cange kuwi ndelok laron kit ora kecengel gak kedelok ya. Iki laron kok kaya kaya ngene. Ini zaman cilik aku biyen tak uyak-uyak ngono terus anggere tak nunuke nggon sepet. Lah niki coba. Nek saiki cange iki dirubung laron nggon dodo. Hmm. Kuwi jot kepiye kuwi carane ilangi? Lah kuwi dikebut kowe memari lah beda karo kowe. Nek Mbak Suwin piye? Nek dadak nyuthiki. Ke sumur. Iya, ha. Wis umur. Padha ke sumur. Ya ora, no sumur kok ngene iki tangger wong ngungak. Nggih. Iya. Pokoke nderek ndedonga mbok cange. Nggih. Kenaipun Bapak Wahyu menika mugi-mugi kasembadan menapa ing dados sedyanipun. Amin. Kula yakin menawi panjenenganipun ngasta wonten ing Gunung Kidul sansaya maju, sansaya gemah, sansaya ripah. Wonten ing bidang menapa kemon ae Pak Wahyu menika kasebat ngabehi. Lho, sapa panjenenganipun? Lho, menika sampun napa nggih? S1 nipun pertanian, S2 industri, S3 nipun doktoripun industri pertanian wonten Jepang. Wah. Sampeyan S3 ra namung wonten Trowono. Nah, kula S2 menpun pilek kok sampean. Lah kuwi nek OBS. Nah, ya. Oh, pendidikan kok pilek. Nah, ya lah aku ki arep ngene iki ya ning UGM 9 taun kok ngayak. Kuwi lah. Kok suwe men kuwi titel e apa jeneng ning UGM nganti 9 taun ki? Lah ngopo? Metu saka kono ki ndek titel apa? UGM ki apa? Universitas Gajah Mada. Oh, ora. Lah, UGM ki urip gumantung marang tuwa ki 9 taun aku. Dadi melu marang tuwa ki 9 taun. Mung nunut ta. Ha nggih. Mandekno umuk jarene sugih. Halah. Ngapa sugih tenan aku ki mbiyen? Sugih opo? Lho. Aku ki anake wong sugih pitung turunan kok ngeyel kowe iki diomong. Lah kene kok ngepak aku kok sprene mung dadi urip kaya ngene. Aku rak ngomong anake wong sugih pitung turunan. Ning aku sing nomor 8. Dikutekan 7 kok.
Dadi iki kumanan kere ya ora apa-apa. Ora, ora. Piye be tak gemateni, Pak. Aku karo kowe iki ngerti nek aku iki gemateni aku wis matur nuwun banget. Ning elek isine. Kok elek? Hin kok kowe iki seneng karo aku ngopo to? Wong nek dibanding ngono jane nilaine aku iki 3-8. Monggo ya aku wis tuwa, kowe sik rada enom. Aku ora piye-piye ndek bojoku iki ora mergo piye-piye. Kulewe gampang diapusi lho ra jar aku teniku. Di bojo kok kaya maling ora iso ngapik. Sampe kok yo njur mesake kok bojo kok dunake maling lho. Lah nek tukang ngapusi. Lah nek ora maling piye wong sampean bojo aku yo mari mati 10.000. Lah saiki piye ning sing jeneng ngecake ra yo kudu pinter nggih Mbok Cange. Nggih. Lah pinter-pinter kok nek saiki barang-barang larang. Yo carane. Lho carane pripun? Nang pasar ngudit 10.000 kuwi mulai iso ngono. Nang pasar Bedoyo ngono kuwi iki apa-apa wis larang saiki. Iya. Jajan 10.000 kuwi nyang Lombok nang nggone mbukan Lombokne tase dibuka nyedhake niki pinten cuthik. Engko nek wis kebak wah mboten anu ngene kira isi Lombok. Nah, engko kari dhewe iki nang Dream Lengo kae, tak ungak iki anggrukmu tak tibake plung. Engko nek wis kira-kira akum kae nang pojok tak peres. Duitmu wutuh, dirigenmu kebak, tasmu kupak Lombok ngono wis. Duitmu wutuh, ora ketak aku nek tekan omah nggo goreng tahu rasa andruk ya ora apa-apa wis. Genah aman kuwi. Aman. Oh, yo wong lanang kok ngajari bab sing ora apik ora. Mboten, niki ning diguyon mawon. Jalarane wong arep sukses ki memang harus prihatin. Kepengin sugih ki piye carane, kepengin penak urip iki carane piye? Kudu prihatin. Dadi prihatin. Apamane carane wong sugih ki kepiye carane ngono? Mangan barang ki non sewu, mangan ki ana aturane. Hah? Mangan ki ana aturane nek arep sugih. Carane piye? Carane mangan aturane nek arep sugih piye? Piring nek sego, curi banyu, nek uyah campur. Mangan nganggu uyah banyu sego tok rasa nganggu lah. Genah sugih. Sugih ngirit ngono. Kuwi aku. Ha iya. Nek sampean? Lah aku ya jajan ana wong tuwa kok. Ternyata lho Mbok Cange. Kok rumahku aku marep menangan terus lho. Bojone mulo Mbak Suhin ki tak sarang kok. Saya tuwa, saya sepuh, saya kuru. Lah saya kuru, saya kuru mergo kula niku ngeres. Uripku ki kokean prihatin duwe bojo rewel ra karuan. Kuru lemu ki ora mergo kurang mangan. Lah ngopo? Wong lemu ki ora mergo kokean mangan. Lah iya no. Kokean daging arep mangan akeh kan ora dadi daging ora lemu. Umumnya ngono kuwi ngono. Dadi nek wong lemu kuwi ora mergo kurang mangan. Ra, wong kuru ya ora mergo kurang mangan, mergo kurang daging. Kuwi dadi kuru nggih to Mbok Cange logika ngoten niku wah saya akeh larone Mbok. Golek tampah kok ya. Aku mbiyen dek cilik nguber siji no tak selamat nganggo senthir ra wis wetenge jedot terus tak cik ngono ya mbiyen. Lah saiki ya entuk kok. Ora wis aku wis tenan aku apa. Nostalgia ra apa-apa. Jare sampean wingi udan pisanan yo udan-udan trut kebon. Oh, udan. Kelingan dek jaman cilik. Cilik ya tanggamu aku kan ngerti cilik amu ya udan-udan karo aku wetenge blegendi susu mbiyen. Sapa? Niki. Oh berarti kenale wis cilik to. Nggih. Tangga cedhak. Oh nggih. Terus udan-udan mlebu gendhis ping nganggo kaos poret ngono kaya wetenge mlentrik rambuté brindil kok biyen ngono gudike rendel apa biyen sapa yo rupang sate wong biyen ki ngono lele isa-isane oh nek aku pancen tak akoni yen jaman aku biyen sak umurku sing jeneng gudik itu wajib. Oh wajib. Gudik kok wajib ki Bu ora percaya Gunung Kidul ki nek urung gudiken urung oleh KTP. Lah biyen niku sampeyan kok ngayal. Ya gurus gudiken wis oleh KTP. Dadi arek golek KTP ki didelok tangane gudiken urung mumpun wae entuk KTP nek urung gudiken sik ngoten. Kok gudik kok wajib. Lha lek diomongi sampean kandeng penyakit ini niku neka-neka nggih ngoten niku biyen niku ngoten niku. Orang yo cah cilik nek sakniki niku beda. Cah cilik saiki kan anggere langet awake ngono kan nang jaman maju ya ditari yo bakso pole. Mie ayam pole. Gak mie godhog pole. Tukoke dolanan po. Kae dolanan aku mbiyen gledhek nang dipan iki mbok kule nari ming piye dingake gendenge yo meni ses. Apa bantale kurang dhuwur? Aku meneng wae. Dingake lanange yo men padhang sing mbok. Barang sih buat metu lunga ke, mesti mulih gue panganan ya lu. Lah kok piye? Pengen idu apa piye? Iki wong tuwa apa wong idun? Mesake ya jaman biyen ki ya, Mbak. Ket saiki nek le mesake wis ya ora. Nggih. Kalian dipun selani monggo. Wah, edan iki nok. Jan marai
Laran kok yang ngruyuk neng kono. Wingi ten playen nggih diruyuk ngoten. Ya neng pampir karo banyu kek neng kono ngisor ngono jan jos kuwi. Ha iki wis wedang rum tak ombe wis do dirayah larone kok do. Wedo diombe ya iso. Diombe mawon malah nggo cendol larane nimbet ana. Lah mbok ya diwarahi carane pripun? Oh wedange kono kok kon marahi aku kendarane lancang aku. Caranipun nggih. Ayo. Nggih, monggo kados pundi. Menika sementara iki kedatangan Nawala lagi satu no. Iya. Saka Simoban. Oh iya. Simoban Piyungan Candirejo Baru Prambanan. Nyuwun tembang engko keri iki nyuwun grajagan Mbak Ayu. Iya. Sing wigati diaturake dhisik. Ki mau pesenan saka ngono Mbak Suhin kadawan sepados nyaping gunung. Iya. Iya, monggo. Aku malah bingung to iki rasane. Kaya ting sliri ngono lho ning ngarepku mataku. Enten apa napa? Apa arep ngatenan. Mlebu cangkem barange. Oh nek niku men bener. Kok bener piye? Lah cek nang mlebu iki ya krekoso to kok sampean wae. Aja-aja dipateni wis sampe. Apa paten ana kabeh wae? Ya aja wayangan kok petengan lho. Ya wis sing lenggano sisih kono, nuwun sewu yaipun Pak Supriyadi wonten, Pak CB Supriyanto wonten, panjenenganipun Bapak Pakron wonten, matur sembah nuwun. Tentu kemon Pak Harno iki mau do pesen lagu kabeh. Apa Mas? Apa Mbak? Dereng kantenan wong dereng do nulis, mangke aja dereng. Lah nek pesen ki kudune rak cerat. Aku tak pesen lagu ning tak nulis sik. Nggih, mboten apa-apa. Ya. Saben wengi. Nek biyen sak niki ora. Rong sasi pisane ora mesti. Le ngopo? Le rondo lunga terus ta awake dhewe. Awak. Wong sampean ki ya kon rondo jare ngelumules kok anggere wong genduren mangkat dhisik. Eleke ngono kuwi lho, eleke. Nggih. Ora elek. Ora tundang bengi saiki rong sasi pisan kok ora tau. Wendengan. Lah kepiye karepmu piye aku manuh? Ayo. Ora tenan. Ora. Kowe tenan-tenan aku ya aku. Ya bojoku kuwi nek cah cilik no njejaluk kuwi rak tangane ngatrung ngene. Heeh. Nek bojoku ora. Tangane kurang go ngatrung. Lah kok piye? Meneng wae. Nyampluki barang-barang. Ayo. Nang njaluk kok nyampluk sikil. Ambok ngatrung. Ayo bocake nek njaluk ngatrung kok dadi kowe malih aku. Lah kowe ora bocah. Iya mangkene iki. Nyawang. Ku genjreng bubar larane. Ampun dobahke riyen wayange sak derenge tambir kalih banyune teko. Mungkin nek didadahi tambir kalih banyu jare obahke gogrok kabeh pun bermanfaat. Kok dadak go tambir banyu apa? Lho nek pun tiba-tiba banyu penting iso mabur melih alias melumpuk. Nggih nggih. Ku pinter carane Mbah Waluyo. Biasane sok nggo mancing nek Mbah Waluyo. Heeh, sok nggo mancing. Mancing weteng. Mancing iki ya nek menyang ya aku manut. Nggih to? Nggih, matur nuwun. Mancing barang iki ana artine. Ana anune apa syarate? Syarate ana teorine, ana teknise, ora mung waton mangkat nggo walesan to gayan mancing lah nek ora. Alah wong mancing kowe kok dudak nganggo waler lho. Lah aku ki tukang mancing lho. Nganggo syarat lho. Nek arep mangkat mancing iki ndelok lituru bojone posisine piye? Ngono apa? Nek muring iwa, heeh. Lek nyekel gayan tangan kiwa. Genah entuk iwa? Dhewe banget. Nek upamane miring tengen, tangan tengen. Cetoplung langsung gondol. Nek delale pas mengkurep, tangan loro. Wus. Genah iwa gedhe. Nek bojone mlumah, ora usah mancing no. Lah kok ora mancing? Mesake to ora mancing mergo walesane dinggo kok ya. Ora wis wis kepancing kok. Ora usah mancing lah ngopo mancing ngono direwangi kok mancing. Ya mancing. Amang karo jano. Enek laron ki ora dendani.
Oh ngendi-endi ana kok. Heeh. Pun mang menemawon. Ning niki mesake lho jane uripe. Niki uripe mung dilobahan lho. Mung metu sekoleng mabur terus engko bodoli wulune, brul terus irit-iritan do golek. Monggo gandengan ya niku. Ah niku laron niku lambang kerukunan. Kok iso? Brul dhewe-dhewe. Do golek urip dhewe-dhewe. Iki nek wis brondoli wulune mesti gandeng wong loro anu laron loro dulu. Oh. Bojo kula nek padu men tak kuduhi laron. Lho, laron iso dulu-duluan, aku karo kowe ra iso, aku ya ngono. Terus do dulu-duluan. Ora. Sampeyan ku kok aneh. Kembang. Putih kula meneh. Aja terjeplak. Brono kualat to sampean. Lah tak jupuke. Lah wong tangane ngene kok nek jupuk arep jupuk kan ngene sik. Wis ngerti aku ora apa-apa. Kene tak jupuke kan ngono. Wis kembang urung iki. Urung. Rono ngene kesampluk ndarane njaluk aku. Njaluk apa? Aduh aku duwe. Rada mundur mawon. Ah ya ora apa-apa. Tangane mos sing ngene lho. Cangkeku nang di cangkek. Oh golek laron. Wah, le mencok pas pucuk. Iki nek sampean arep jukuk laron ki lho wis akeh ning tengah-tengah kene. Kaya ora gelem mangap ya. Pacitan. Agek iki lho. Piye? Dalang gaber-gaber agek iki. Ketoke kecemplungan laron. Aku wong kecemplungan sak wulune kok risi ya. Biasane kecemplungan sak wulune iki ra apa-apa lho. Kok saiki risi no lho. Aku beda. Aku seneng-senenge kok karo ora aku. Keselilitan kok wulu laron. Monggo. Soale kena atase urip kok ngene iku. Oh iya. Kek mongko. Iki ya mesti tak gaberke. Biasane ismen. Oh niku diombeni men kok lho. Ngrembug apa? Laron. Lah iya apa? Hin kok nek kowe pipis kono kae lho, ini jujur loro kae lho. Kono kae to? Heeh, aku wis tau mlebu rono des-des mlebu kancaku pipis ngono wedok tak terke aku pipis nang jero aku oh kancaku loro rampung aku nunggu nang jero kok suwe men bocah wedok pipis kok suwe men bareng metu ki lanang. Lho. Lah sing wedok meneh ndi? Lah wis ket mau lek rampung ngono. Tengok-tengok yang ngarep kamar mandi aku. Sarami Je Jana niko napa kula gen gak nah sing cilik niki rak mengke pindah sing padang-padang riko laron rak golek nggon padang pripun napa riko dialing-alingi ngoten men peteng riko lho anggape aku limayang ning WC umum lho aku mengigoke men rak yo laron kok yo sida mulih yo laron mayang kok dialingi gedhek mboten napa-napa hah mlebu mudhun engko kari dhewe laron sing gedhe banget sing ngencoki yo ora ana ditiki ukurane laron ki ya mung semono kuwi. Kowe ora ngerti ratune laron kuwi jenenge. Ratu laron ki jenenge Gundik. Apa? Gundik. Gedine sepiro? Nek iso mabur ora? Ora iso mung uguat uget ngono kuwi meneh. Ratu laron. Oh, lah gedene miturut sing omahe ratu niku. Oh, wonten ceng semanten iki. Wonten semanten iki. Ning jadi wulu. Ming sithik. Ora lah nek jote gundike gedhe kok wulune cilik iki. Lho gedhe gedhe gundike karo wulune kok aneh banget. Gundike
mapane ning jeron kepundhung rupane putih kaya ulerne putih niku jenenge gundhik. Aku kuwi pengalaman nek gegremet. Kowe nek metu jam pira? Ora metu. Ora metu. Ora sumuk kok. Dadi ra kolaran. Ayo terus napa, Re? Gah, ora tau neruske aku. Panas. Udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Capeng gunung. Juli nggo Pak Wahyu. Nadyan niki ajeng Juli. Iya, Pangalembono. Caos Pangalembono. Nuwun sewu Bapak Ibu para pamirsa saya para undangan ingkang lenggah wonten ing sisih mriku. Kula kekidungan Juli model Ngayogya mangke menawi ana sik apik ya dipethik nek sing ala ya singkir ana. Oh, nek kira-kira ana sing lucu ya durung guyu, nek sing lucu ora guyu berarti ya lara untu ngono. Ya. Dadi marep rene iki. Ayo ora apa-apa. Aku ki nek meng dirubung gon rayuwe ora apa-apa wong menyamberi. Ngene apa? Iki lho mlebu kene bareng. Oh, biasane dirubung kono ya ora apa-apa kok sampean lane. Ora dularan. Risi kok ya. Iki mau ono sing mlayu loro. Mergane mlebu no. Wah, bengok-bengok mlayu sajake weruh ngene ngono aku sampean. Golek niku laron lanang, golek sing wedok. Lah tengere piye lanang karo wedok laron semono-mono. Ya kon bawa anggere swara wedok ya lanang. Laron kon bawa. Iya. Iki jelas-jelas. Nggih. Ya wis. Ana yuyu kajemplung blumbang. Kae tekek ana wuwungan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Tenan to. Ngono kuwi ora meng guyonane. Anes. Oh. Aja nyindir bojoku. Kok nyindir bojomu piye? Bojoku kok arep padha dagelan wawake cilik no tatone tekek ngene iki marep medhun. Wah. Mbak Suwin iki ditato to. Nang seminggu ratus tak ungakno tekeke marep munggah. Lah ngopo? Tekek ora betah gondo ya. Sebrot. Seneng anu ungak-ungak. Ana banyu dicampur obat memang Pak Wahyu biayi sing hebat. Nyuwun tepuk tangan iku. Matur sukanipun. Menika naminipun lak wayangan ingkang sepisan kangge hiburan. Seng beng pindo nguri-uri kabudayan tuntunan iki kuga nganggo tatanan iki budaya Jawa ayo tulur apa dogatekno diusahake supaya ngrembaka ora kalah karo kesenian moco iki jenenge lak wiyaga sopan santun mesti kabeh uga dijaga lembah mana ora gampang duka nemoti iki kabeh budaya Jawa dalu menika padha dedonga nang ngersane Kau warga kene pinaringan widodari.
lestari. Pak Wahyu menika ingkang kaanti-anti yo diparingi donga pangestu supaya dadi bupati. Matur nuwun dhateng para kadhang ingkang sampun kersa bagadhang. Ora peteng mati aku dan iki padhang arep turu krungu wayang dan tumandang. Ning to eling ngersane pangeran nyeling ana nyawa kabeh mung nyawa gaduhan. Bondo donya yakin iku mung titipan derajat makan manguwasa iku kabeh mung sampira. Nek dadi wong urip tak jaluk aja pelit lanang iki. Ngeling ana-ana donya iki dulur paribasan mampir. So nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir dulur kok nek ana yakin ora disiapi tempate parek. Iki alam bojo ayo nek pinti mesti karo aku saben dino sumeh ora tau nesu ning janji nek aku kerep payu. Yo wong urip kuwi butuh duit ning aja nganti kabeh sedulur padha sengit lek golek direpangi kekancan karo demit. Aja ngono kuwi bakal morat maren. Oh iya ya iki ala-ala pangan nek biasane dinggo bal-balan ning bengi iki dinggo wayangan sing ragati sapa Pak Wahyu sing gadang gadang sampean niku nek iso napa jene ngarang ngonten niku ya sakal ya. Iki kula ya kumur kali bojo ning kok ya nyenggol jenengku barang lho mau. Iki jagongan malah kepenak ban. Dalange ning ndi? Lah iki lho. Lah niki legayatan riki. Kaya dagangane wis entek yo marang. Sebrono padake bakul bakul. Lho niki wis sudo nek dipateni ya do ning nggon padang tenan. Nggih. Ya ora kaya sampean pidoro laron nek kowe ora golek nggon peteng. Soalnya ngeten bojo kula wis tampa nggih kula kuwi elek Pak. Ora bagus jane aku mah karo kowe. Bagus elek iki gampang syarate. Men bagus kepiye wong elek iso dadi bagus. Lampune patenono pot ora ketok elek mbok bagus aku guru. Padha kabeh. Padha kabeh. Rasane padha. Tur ngeten ora sah umuk bagus to elek. Sebab disebut bagus mergo ana sing elek. Non sewu jenengan bagus iki mergo ana sing elek. Ning lek kabeh bagus sama ora dadi bagus ming biasa. Mula kula niku dirunjung derajate sampean men bagus, kula trimo elek ora apa-apa. Kula niku kudune entuk ganjaran akeh, jenengan kula junjung. Lah nek kula bagus, sampean dadi bagus mboten. Biasa. Bagus kabeh, biasa. Bagus kabeh. Ning nek kula elek jenengan iso dadi bagus. Terus bagus niku luwih awet katimbang bagus. Elek luwih awet ketimbang bagus. Bagus 20 tahun peyok. Ning nek elek 20 tahun saya elek. Ya. Awet. Kuwi padune sampean wis baca telek. Ayo engko mbelani wong sing elek-elek kaya aku kuwi. Iya ora apa-apa. Niki wonten anu Mbah Waluyo napa? Panyuwunan saking Mas Pai Caca menika saking Korea. Iya, lumantar streaming. Wah. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Oh iya, diaturake. Sing disuwun nyekar Mbak Agnes. Oh iya. Monggo. Nek, Mbak Agnes nek marem mriki ngendikane biasa mawon lha nek ana kok ngadep canek ro limbuk nek mriki biasa mawon. Lah carane biasa karo ora iki kepiye? Carane biasa piye? Iki aku wis biasa. Oh, iki ora kaya canek ro limbuk. Iki ana wong njaluk lagu. Iya. Iki ana wong njaluk lagu. Iya. Nek sampeyan nek marem mriki biasa mawon. Oh. Ya kek nyedekno kek jagongan no jagongan. Ketemu aja lagu bos. Ora sang nganggo
lingkung. Sing nyawuri sampean wae ya. Nggih. Ora usah aku dadak nglakoke wayang ora usah wayang nang kono. Wayang nang kono lah nek sampean madhep mriko iki jange karo limbo nek teng mriki Maseno karo Waluyo. Ngoten monggo. Ngene iki wis spontan kok ya, Mbak. Nggih, pancen ngoten niku spontan timbangane mboten spontan. Ayo Mbak Agnes, monggo. Anu cape gunungnya dereng niki dereng. Oh iya ndek. Lah lali ta? Lali. Lah senengane sampean ya ngono. Ora iya pancen iki dasare ya ngono kuwi. Wah, monggo. Wong anu ngerbak. Naden. Waden. Sarata kok ngerti iki menek ngerti lanang piye iki Mas Kiswanmu kok ngerti nek ngerti saka nyekeli laron ra lah ngopo mbecike rasa lah kok mbecike rasa rasane piye kamu rasane ra penak bareng tekan kono metur temule epalane kan mbecike rasa neng aku niko malah slendro pelok lho kamar mandi niko aku nguyuh marep ron tarep turun iki sendro pelak dapat detak kok ubeng-ubenge ngono kuwi ala rasa apik kok tak coba nang sing tipis iki turun tak ubenge berarti sing iso ngarani slendro pelok ping lanang ya. Nek wedok nek wedok iki isane gur gangsaran. Piye upamane? Ning ora gangsaran kae tung tung jeng jenge mesti keri. Karo awake ngene iki, Mbak. Jeng-jeng. Iki rasa wayangan ketoprakane apa piye? Eno mane banyu. Banyu aki. Bening. Non. Banyu bening. No. Wis tuwa ya polahe ora. Andene ngono jarene nang omah ora dikapak-kapakke. Sinten? Lah kene iku bojoku aku nang omah ora tak kapak-kapakke. Lah wong ning masyarakat umum pun sampean wani kaya ngono karo aku. Waduh. Zaman kok ngunake tuwa to. Tuwa ki arep enom utawa disebut enom ki gampang. Sebab piye? Pripun? Carane piye? Klomotana kencur. Gek ben? Nek kowe lewat kok bocah ki sik mambu kencur. Sik enom.
Dadi si bocah kaya bocah si mambu kencur. Mambu kencur. Nek kowe klomotan lemah ku wong wis mambu lemah. Apa iya? Iki lek jagongan kok. Matura saiki larane wis lunga kabeh. Wis bocah dipateni kok lemah. Iki nek tak uripke aku rono rene kabeh. Nah nggih bener pun ngeten. Meneng ke mawon. Engko nek is nek is ratune metu mesti seleren. Apa jenenge? Gundik. Tur meneh madhep mriku karo ngetus. Apa? Ngetus keringet. Oh iya. Mbok anu nyuwun teh pahit kali ngono. Padahal kau jajan lho. Teh pahit cangkir setunggal nyambut gangsal. Zaman biyen. Zaman biyen. Zaman biyen nek wedangan Wonosari pasar iku anake loro digowo, bapakne karo mbokne karo mbahne. Wedang pahit. Kali nyambut gansal. Dadi lek tuku ki mung rong cangkir ning nyilih cangkire ki 5. Miripku termasuk pengiritan kaya ku mau lho. Oh, anakku ya tak jane Wonosari niku. Wah, nggur wong ngampir ki monggo Pak, monggo. Anakku Pak, sedulurmu akeh, dulur ndakmu ku kok dodol aku. Mula sak niki kula niku nek sampean ajeng ngresake cangkir kula niku dadi akeh banget ki nang nyolong to Pak ne. Oh, anggere jile cangkir 5 kok mulai gawa kerupiak-kerupiuk. Ayo aku ki riken kok. Ayo. Sokar bisa mergo tindang dutke iki mau larone gobrebeken lunga kabeh ora ngono kok ya terus do kontring iki sing ajeg nang kono iki sing ora ngerti gending larone iki dadi lha kena do joget ngono ora ngerti gending aku rasa bengeng ya lunga ah barengan ora tekaneh lho ya iya lah mbok sampean dadi pengusaha ayo ora apa-apa to men kaya sapa lho mbok ora men kaya sapa kok ya biyen jare tau dadi pengusaha apa ular jati kuwi aja ngomong ular jati saiki usum lho kene ah iya mung usum trong ular jati wah tenan lha tekan 150.000 lho Pak ne anggere sampean tenan gelem
Golek. Golek ngono kuwi terus didol mboten kok ten wilayah Gunung Kidul ten Surabaya napa ten pundi ngono Semarang. Monggo sing adoh. Sing adoh sisan endi? Oh iya no. Ha nek kene 150 utawa 200 tekan Sumatera iso 750. Oh, aku wis tau ning ora usah diceritake wis kuwirangan. Lah kok kuwirangan piye to? Lah kulak ning kene 3 kental. Terus monggo ya nyilih kono 3 juta aku. Nggo modal. Ayo tak go ning Sumatera tekan kono dadi kupu kabeh kan ngopo. Isek lucu. Terus sampean apa-apa? Loro nang omah kae to mergo cekor kuwi. Nggih. Lah kok tuku obat kok dadak ndelik-ndelik iki ngopo? Oh, nek niku bojo kula niki sing kebangetan ditresnani ra gelem. Lah mergane tak tinggal tuku obat lek teko kewengen muring-muring. Tuku obat mangkat jam 7 esuk nganti jam 8 bengi iki ngopo? Selak penyakitku tekan ngendas. Mone mung loro jempol sikil lho, nganti tekan ngendas. Munggah cepet banget. Lah kowe ngopo? Aku tuh kok obat tidur lah, tak tukokke tenan to ning warung. Heeh. Lah kok mlaku ya nggon sepi-sepi no. Lah kok men tuku obat tidur kok ndarak ning nggon sepi-sepi? Lah kok nek kebrebeken obate tangi. Ora mandi dadi obat bangun no. Kok obat tidur. Eh dasare nyun ngapunten arep ngakune pinter niku isih rada bodho sithik kok niki. Napa? Oh tak kon tuku pulsa ya sedina nutuk. Lele. Kuwi ya kuwi ora kena digugu omonganmu ya, Nak. Kok ora kena piye to? Pak, saiki zamane zaman penipuan. Heeh. Aja ngenehi nomor sembarang wong. Iya. Aku tak kon tuku pulsa to. Heeh. Duit 100 tak ulungke bakule nang pulsa kuwi. Ya, terus. Lah kok bakule pulsa iki takon nomere pinten, Pak? Bocah iki arep ngapusi aku ya aku. Terus piye? Kok keke sapa nomere sapa? Iki nomere kancaku dadi kapusan men kancaku. Kowe iki jenenge sampeyan. Jenenge iki wong nek SDM rendah. SDM sewu kasarane wong goblok nek ora gelem ngaku goblok. Lho. Sampeyan iki saiki iki jamane jaman penipuan, sampeyan iki sing cerdas sithik. Waduh. Nek takoni nomor wong ya aja sembarang wong dinehi nomor. Lah mewe atase dodol pulsa kok takon nomorku. Kira mung arep ngapusi to. Ayo tak nehi nomere kancaku. Lah kek akhire kuwi kira ya pulsane nyemplung gone kancamu kuwi no. Oh ya ora iso wong sing mbayar nggon kuwi kok. Lah niku kudune nek tuku pulsa iki ya sing ditukokke iki aku apa sampean iki nomere kuwi sing diulungke. Kowe iki lambemu ora kena digugu wong lanang sih. Oh, malah ngambek-ngambekke bojo. Aja ngene nomor sembarang wong. Ya ora apa-apa wong pancen kok sampean iki jiwa sosial seneng tetulung kok. Oh, iya. Duit 100 ilang ya wis. Meh ora apa-apa. Pulsane mlebu ora kowe? Lah nggih mboten mlebu wong tekan mriki niku. Kowe ora mlebu pulsa. Ora. Oh, iso gampang kok. Dasare niki seneng tetulung dadi mung duit 100 so ilang ra apa-apa. Kok ora ngakoni lho. Ya kleru aku nek bab kuwi karo terane tuku pulsa nek takoni sing bakul pulsa ya ngaku nomere. Ngaku nomere kok. Mas aku areng mampusi tak nek nomere kancaku lho kene tekan muring-muring wah pulsane urung mlebu. Ah men perkara pulsae kok padu lho. Mbok ora usah dienggo padu. Padu aja meneh masalah kuwi. Yen jane sampean lek ketemu rumah Mbak Suyin temu di to. Lho. Niki mentong kecedak, mentong kecedak. Oh iya, mengko sejarah kok ya. Wis sejarah iki boleh-boleh tok mangkene tenan iki. Iki wis sejarah tenan. Aku mi entuk suhi iki jane ming kedanan jemurane memeane. Memeane suhi. Aku lewat ngono Senin wis suhi ngumbah rok. Waduh. Rok wis suhi gedene semono. Endah rite aku. Aku ngrite kok dadi. Wis Selasa aku lewat ono ngumbah klambi dhuwuran. Heeh. Oh kena angin kuwi buat-buat. Waduh. Lengene wis semono. Iki ora repot limbene. Ayo terus Rebo aku lewat ngono kuwi ngumbah kacamata jaran Nandungan. Kacamata jaran ya? Ki lho. Apa-apa? Rak kaya kok sing cedhak ta? BH BH. Ha, dikumbah. Kuanginan ukur. Wah, ukur. Lah kok edah apa nek dibon nang arep kupuk ya tak jupuk iki ora mungkin didendro wong ora ana isine aku ya lah kok ora ana isine lah ora tok engkut to kodhong tak sampirke kuanginan meneh ngawe-awe kacamata jaran ndengane semono gedine ndak endo matane ya ndak kusire ngawur wah iki kabeh wis dikumbahi. Wes aku jemuah kok. Kok Suhin ki ora umbah-umbah. Apa kae cok ora dikumbah kok ya. Endi? Ora sing tok enteni apa? Sarik. Aku ora jadian.
Aku ora jarian ya Mbak Cange. Saestu niku. Ora tau jarian kok sik tau. Intonteni mesti beda kuwi. Beda. Kok ngerti sampean? Ya sampean berarti tekan kono pikirane nek aku ora malahan. Lah wong sampean bar ndelok kumbahan kuwi aku mesti ndelok kok ya. Oh, sing mbetet dikumbah napa? Hah? Sing mbetet dikumbah. Ayo mangeling-eling. Kacu apa ya? Nah, iki lahire lo batine ora cocok kuwi. Masa main kacur aku bakal diurus. Oke. Sampai gunung mesti ki mau. Sampun. Sampun. Saiki kembang rawe Mbak Agnes. Mbak Agnes, ayo nduk cahayu kene. Mundur suin. Mbok yo sing ngalor. Kene nduk. Kaya mau lho Dek arep mangkat rene ki aku tiba wae mbok tulungi. Arep benake jare, entak benake nduk, aku ki wong tuwa seneng tetulung. Kene Wong Ayu. Ampun aku mlotrok ora tau kok njukke kok iso-iso. Sing isor niki Mbah Mang. Oh ya sori nek sing isor ndak pangan rayap. Jare nganti pangan rayap. Wah bocah ki nglangkai gedhang dadi bengkong gedhange iki. Ya ket mau nggih, masa ya kurtilang ae dadi bengkong. Mana kencel lo dilangkai nek iso dadi bengkong ki ngopi to. Aku jenenge gedhang nyalai kodrat. Oh, gedhang sok gawe wirang aku iki. Aku kuwirangan mergo gedhang wis tau mergane. Lah kuwi tanggapan nang kono lho, meduyu kono. Uduan terus aku ngeyup nang omahe Pak Dukuh apa sapa ya ngandingi kono. Ngarepane gedhang muatono tak pek ora nang wong mangan. Barang wis entek kira-kira setengah lirang sing duwe tekong. Terus aku nembung, anu Bu, kula ngepek gedhang iki lewat suran mboten apa-apa, Pak. Wong niku mencok dipangani kethek. Kethek ya menang kirim lengger gedhang aku. Wes tundur yo tinta kowe kok. Angger. Ayo nduk Cahayu iki kembang rawe. Waduh. Pripun Mbah Waluyo? Alhamdulillah isih iso obah, iso mamah duit ya isih genah nduk Cahayu. Oke. Oke. Iya lek arep ngomong iki. Pripun omong iki? Omong iki kena ning tangane ora sah srawean niku. Lah jenenge cedhak kene pokoke keli cagak. Kalih putu kok nggih. Oh, putu ambyan sing ndulang aku, sing gendong aku, sing ngedusi aku. Lah saiki arep tak dusi angel ora loki lho bosah iki. Enjang kula genti, kula tak dusi. Oh iya, monggo aku nek ngosoki telaten lho jane ning ya ora gelem kek ya. Sampeyan iki tanda bektine ro wong tuwa sok ya kowe genti ngedusi Mbah Wali ya. Sampeyan iki ngono genti ora? Apa? Jaman cilik anak Agnes rak sampeyan sing tukang ngedusi. Heeh. Ah terus Agnes iki matur karo sampeyan, ampun kuwatir Mbah, sesuk kula genti sing ajeng ngedusi sampeyan. Matur nuwun ora apa-apa nek gelem ora wong kabeh iku aja calon didusi ora samu kere tak opo apa dibeti kowe iki maneh. Ngono ki mari kersane pangeran, ana sing ora didusi ya. Neng. Dene bacot kali klelep itu dina pati dus. Ya, nggih, mau ibawa menika. Iya, Nduk Cahayu. Wah, jeneng. Deheme wempuk. Ayo. Iki kalih watuk e. Oh, dobel. Ya anggere dobel nek men dhem karo watuk iso ning pinter kaya ngapa nek kon bareng kerot karo kelakepan ki ora iso. Apa Mak geter. Kok malah sare lho. Sare apa wong tetenguk ngono lho. Nek sare tak gledhak ngono. Ngantuk-antuk ra sare. Oh iya. Ngawer, anu ngawur. Ayo. Nggih, eling-eling. Malah Banyumasan. Ngeling. Oh, tak kira eling-eling Banyumasan. Mamanisme. Ora yo ganggu to seneng. Lah aku nek pas mangap kebon laron kon piye kon maneh. Lah aku yo tak urus sisan lah nek iki rak yo mah. Tak kebuti nduk men kulen. Padahal kok opo lho. Hango jiwa suara kok iso kok ngono ki resepe apa ya Mas? Ya aja mangan sing mambu lengo. Apa kuwi? Ya ancor kompor. Pitromak. Ya ora
kok gorengan ngono lho mambu lengo. Ujung-ujung apa gorengan watuk mau tambah apa-apa ora mari ngombe obat apa ora mari ngombe obat mercon aku ngono men. Sengak dasar omongane Pak Demu iki. Men. Mangkel kok. Gawe ru cite kale ana neno umpama munduta rukmi lah ya kuwi jenenge setiakawane ngoten niku. Aku kan mangan larone kono ngombe wedange maksud. Niki mantoke mawon wis wis kebak. Menyemros kae. Nyemros ki apa? Wulune metu kabeh kocak sira aku nyemros. Istilahe nyemros to. Ha nggih. Sak aku nek weruh taun mbuh nyemros. Mbon mang muni nyemros sak sae ora diseneni wong. Ngunek-ngunek ke uang kali nyemras lah yuk seneni uang tak tu ruti ibarat wong numpak pra temah kunjing temah kunjing anggen jong ning paku lingan ya mangga Mbah Walu ya dikancani Mbah. Yo ya Nduk Cahyo aku cok ngancani kok Nduk. Sesuk ya. Engko nek perlu kowe rasah bali nang yojo kowe tuh ngisi Pak Dhe wae. Nanti koyo ndi omah. Wah, nang omah ki omah kuwi dhuwur diaspal ngisore dicor. Lah apa kuwi? Jembatan. Mah ra kedanan nggih. Engko malah ngopo-ngopo ora ngalih. Masak nang kono. Ya. Selamat
rondo rasane ra karuan hase mundur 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 maju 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 mundur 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 maju mundur maju mundur Banjur ngomong
isik nom polae ya macam-macam bentuk. Macam-macam bentuke maksude piye? Sing ngene aku malah dingenek iku malah duk-duk swara. Sego gudeg ana ing pasar. Yalah wong sampean malah mapan ngono kok. Iya. Rupane aku arep ning kene ketoke merem kae iki melek. Oh, tak kira ya dasare dengan ngono. Ajarene sampean iku Mbak Leo tau omong karo sampean. Mbah kowe iki nek ngibing karo sinden-sinden kae ora penak apa ora ora pake urung Mbak Suwin po. Kae iki nek saya wengi mripate lamur. Dadi aku rabun ngono. Suhi niku ya nun sewu orang elek-elek bucu ini kenyataan ini rada belaruk ini turun rada budek belabur apa belaruk? Anu belaruk ini belaruk-belaruk ngonton lho anu belawur bahasa ini belabur kok belaruk? Ben tak ganti rapopo kancan penyakitku ini rombongan iya ini ku nek ada orang dundang dan ini ku dua wingi ada orang nyumet mercon duwet ada orang dibati apa terdaktik ini cukup lho udek berarti udek ini nganggeran yang kerumping madang tak kuih ngono kerum umun ini untuk sasit sini ampun dibalui Mbak Cangek lah sepengin utuk kok gur ngelek-elek aku nih ini gur ngomong ke kanan lho ngomong ke kok terus-terusan kene ganti kene main rawe nih kono terus udah jalan nih wah kono gini wai yuk anu mas dalam isi ngapik no monggo jajeng garwani pun kakang belaturi caket kalian masih no salin sekali ini mikir yang ngagum mikunya apa beda? Beda, aku cembut-cembutnya plastik ini besi iya, aku lho menikah nyewon barokah nje, Mbak Suhin kados pun di kabar ibu pengestan ibu saya aduh Jan, alhamdulillah lancar laris nje, alhamdulillah mungkin kaparingan kesehatan amin, amin wah Jan, remenake nje, aku lho nje gumun kalih awak aku lho piambak mendek pun amtino kur diureng-ureng kali bucu kulo eh ambok-ambok nek kira-kira mang tari sisan mawon mang tanting bucu sampe nu nais jelek melu kuloi malah tentrem tenana pribo es tu enak kepengen ngeramban ke godrong gedraglek amban dinamnya karo lah kok godrong gedraglek ramban ke piye to sampean ke jari mas jelek karo aku jelek nek sampean jelek aku kon nanting terus sampean aku kon melu gone Pak Seno utawa gone Mbak Cange. Heeh. Kasarane njaluk pegat. Heeh. Waluya elek tanpa rupa ning lanang, Nduk. Wah. Harga diri tak jogo, Nduk. Tenan. Oh, kowe njaluk pegat saiki sesuk-sesuk tak pegat. Aja kuwatir. Aku megat kowe entuk sing luwih ayu, tak baleni kowe, Nduk. Piye to, Pi? Ora piye-piye, balen wae lah ngopo pegatan. Gunane ya rasa pegatan. Di pucuk kowe iki seneng ora elok-elok kok malah kok. Ah senenge gak ngenti. Ya ora, ora nggon-ngonan kabeh seneng kok lemu aneh. Mosok men seneng kok mesanggon kok lemu. Ora lah mau versi yo sih. Lah kuwi utel gonamu karo gonaku kuwi. Nggih. Niku wau Mbang Rawe kali Caping Gunung Sambung. Nggih, sak menika pamundutan saking Simoban nika. Nggih. Iki wonten Mas Mijan bengkel, Mas Sigit Prasmanan, Mas Giyanto Pawang. Wah, iya iki. Tembang Grajakan sing disuwun Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Eh, ditulungi ora, Yuk? Ditulungi ora? Tulungi no. Yo carike megar iki lho. Wah, ya mergane angin. Ayo. Eh, alon-alon ya, Mbah ya. Iya, Nduk. Jari lho, megar lho, Mbah. Piye ya? Kon ngingkupne piye? Hah? Kon ngingkupne. Carane? Ora ndek cara aku. Ayo. Ayo wong ditakoni carane kok ora ndek cara. Sampeyan ngadi busana pinter kok gur menake jarik we ra iso. Pernake jarik iki piye? Ayo dipernake. Ayo dipernake. Ngene carane, tak marep rene. Lah ngopo kok aku nomen ra ngerti no carane. Lah ben ngerti sapa? Oh lho ya. Wis kok wedi benake. Lho, digawake penthong. Oh. Lho. Ora kuwi malah argo menthong awake dhewe judeg kok kuwi tadi. Nggih, wonten dawuh. Iya. Mau pamundutan grajakan. Nggih. Saking Mas saking Simoban. Saking Candirejo baru, Candirejo baru Prambanan. Nggih. Yo. Nggih. Nggih bawa mboten. Nganggo.
Mangga, yuk. Tanah India ku meliaring, ku meliaring taman Sari Nuswan ayo ngatek ngatek no iya no dikancani kok njur tengok-tengok udut kaya rampung masalah ya tak gawak kene iki nek kerajaan iki lak tugase ayu lha aku kon ngatur ya aku dikancani joget ha ya ayu nek kowe maksa ya tak tandangi ra aku iki nek ora dipaksa aja ngono kowe aja kepaksa ya kowe ya ngatekin dadi wong loro men kaya gendul ora aku tak nyawang wae kok gendul ta nek gendul ora ning sing turu ngatek kabeh. Ayo ya. Thank you.
kon we milih le mlebu. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Oh, nggih. Hah? Gaya. Nek aku mulih wis beda. Larone ndi? Aja dadi atimu. Larone ndi, Larone? Alek. Ora ngajar. Apa kok kurang ajar? Ora rata sak awak laron siji we. Rata sak awak piye to? Karo suhi men klebon larone gayane ngono. Biasane klebon kupu ora apa-apa kok. Laron kowe bingung. Nggih. Wis mati ya. Mati. Kene kono wae kowe suwe ora ya gosong. Kok gosong iki? Kok malah gosong iki piye? Panas awake to nggih. Tinggal obat. Ya ora nggih. Matur suwun Pak Waluyo. Bajange nyuwun ngapunten ingkang baken nggih pun Pak Wahyu. Wahyu. Jumbo ingkang ginayuh sembote ingkang den sedya rayu Kang Kestu. Amin. Donga pamuji matur sembah nuwun tembok ten celoneh rasa kapan napa-napa nimbali meneh. Nggih. Matur nuwun. Monggo.